panjenengan sahabatku sae sedaya nanging nyuwun pangapunten kula condong kelawan pendapatipun sahabat Abu Bakar iki ana khulasoh singkat padat yuk saiki dipaham kanggone wong sing ulil albab wong sing duwe akal mikir saiki dipikir iki cerita iki apa pralampitanane. Yang pertama, Kanjeng Nabi selalu mengadakan musyawarah walaupun seorang panglima perang pimpinan ketua mboten nutuk palu ning seneng musyawarah Pak Ketua ruangi selalu rembukan yang dikeluarkan keputusan adalah hasil rapat kerakyatan yang dipimpin oleh hikmah kebijaksanaan dalam permusyawaratan kudu ana dewan perwakilan rakyat ana segelintir sing oknum ala ning liyane sing apik ya ana. Nek ora ana DPR terus piye sing makili awake dhewe iki lho sapa? Niki rungokno niki kerakyatan yang dipimpin oleh hikmah. Wong sing do nggawa hikmah rungokno niki. Ud'u sabir rabbika bil hikmah wal mau'izatil hasanah. Iki mau nganggo sosialisasi tembung sing alus kemanusiaan yang adil dan beradab. Menungso senajan to kiri senajan tolo goblok iki nek diangkat-angkat mulya jenengan dimulyakno jenengan kok ngajeni bakal diajeni Allahumma. Kanjeng Nabi mengajak musyawarah hati panas kepala dingin nyebar wit karo sabar sak wuntara ana perkara dirembuk ana masalah dipecahno ora main tubruk kepruk ngamuk mabuk lamyato ora gathuk masuk perkara sepele kok dadi gawe santri terus kayak bakul jaluki ora ngawek brukke bakul pentol kayak barang masaku tolol tahunya nongol tak senggel sebule kok blek mambah Bon, kono golek terus niki lanjut nggih. Wes Kang, niki rokok sudah saya terima dan susu sudah saya terima, pekerjaan sudah selesai, oke? Lanjut. Oke, baik. Laqad kana lakum fi qasasihim ibratun li ulil albab. Alhamdulillah ya Allah, matur nuwun pengusaha-pengusaha ingkang kula sebut kala wau menawi enten pengusaha sing mboten katut pokoke ditungai kabeh ngoten nggih. Al mal wal banun zinatul hayati dunya, bandamu duitmu usahamu warna-warna monggo kanggo pepae sing uripmu. Dunya tanpa duit ora iso, golek duit sing akeh nek mati digawa. Lu napa sakit Kyai? Umroh nganggo duit, pengajian nganggo duit, santunan nganggo duit, mau membangun pondok nganggo, ora dadi njaluk sumbangan butuh iki yo njaluk apa no sing tanpa duit ning innama amwalukum wa auladukum fitnah. Ojo ngantek bandamu duitmu usahamu anak bojomu ndadekno fitnah ing uripmu. Kowe ndek duit bondo ora mbok entokno zakat kowe lirmo astagfirullah ditambah sengsara ora bakal mulya nek kula jenengan kewajiban ora mbok tindakno. Aja ngantek dadi fitnah ning rezeki niki muga-muga dadi barokah krana jenengan seneng mahabbah dateng Rasulillah istighfar pancu ning nyatane kanca-kanca pengusaha sak tambak emas kompak bersama-sama ikilah rukun gawe santoso serah bubreng negara iki dina geger-geger ning kono sing penting Madiun aman sedaya Allahumma. Wong saiki do edan dunya, wong saiki do dawa pengangen-angene ya Allah. Sirah nggo sikil-sikil nggo sirawan nggo bengi-bengi nggo awan nyambut gawe lali ibadah golek duit direwangi ngantek stres entuk duit nggo jalan-jalan jare nggo ngilangi stres duit entek strese balik nah dong ora iki
Ya Allah Gusti, Masya Allah. Sirah nggo sikil nggo sirah awan nggo bengi-bengi nggo awan ya Allah. Kowe ning omah kadang ya wegah nganggur diundur-undur. Petani tukang kombi, Bang Min. Ayo Bang Gimin. Iki Mbak Gimin dolan konku awak Jawa. Saka ngene irenge cah iki cah. Ning semangete wong ireng wah black mamba kok. Tenang Pak. Tenang Pak Gimin, tenang. Iki sponsor paling semangat dolan tembak gen kula niki Mbak Gimin kok. Iki jenom kuwi Mas Gimin lah ngono kae lah. Lah kok ireng oh wis marake semangat gitu niki kok. Sallallahu Muhammad. Niki saestu Pak ya Allah, ayo Pak. Maksudnya nopo? Niki Pak Gimin dhewe ya ora iso. Pak Lurah dhewe ya ora iso, panitia dhewe ora iso, ana ketua paguyuban kok ngene iki. Seorang ketua tidak akan ada guna tanpa kekompakan semua pengurus dan anggota. Pak Ketua yang ngomong no, kowe jangan berjalan di depanku, neng jangan berjalan di belakangku, tapi berjalanlah di sampingku. Ayo bareng-bareng pagu mas tambah maju. Allahumma. Keranten menungso rano sing sempurna sidik keluhan kata kekurangan. Presiden butuh menteri, lurah butuh RT, kiai butuh santri ya butuh kiai. Pengajian rame ono kiai ini gayeng, kiai pidato dewi rano pengunjungi aku kiai gendeng. Nggih napa mboten? Maksud kula ayo bareng-bareng. Iki wis dibantu kali pengusaha Pak Lurah. Ayo atensi ya Allah, apresiasi. Tidak semua kebun sari camat Ombo ora kabeh koyo tambah mas. Ya Allah kompake ya Allah, bumi bersolawat, medun malaikat gawa rahmat, sehat asam urat minggat darah tinggi mari amin Allahumma. Ojo ngantek bondo ndadekno duraka. Swidak pitung dosa cara wayahe tanduran panen. Pitung dosa ya Allah, wis wayahe panen cita-citamu kudu kae umur wis saya tuwa. Ngenteni metune nyawa. Aja kaya dene Jenom ijeh rasa. Seminggu ping 4 ijeh iso pancen Jenom ijeh rasa panjenengan ki wis tuwa. 4 minggu sepisan wis ora iso. 8 dosa kok urung dipanen mergo malaikate kelalen. Muga-muga panjang yuswa amin Allahumma. Ning bitu ati Rasulillah ya Allah. Pengusaha-pengusaha sak kebun sari muga niru wonten ing tambak emas kekompakan pirang-pirang. Nyambut gawe ini jebul kanggo golek pintu lawang swarga dingake. Niki pagu mas nggih to? Ya Allah golek dana ya ora kanggo pagu mas kok. Berkahi Pondok Al Islah. Santri-santri jenengan sing urunan iki esuk siji tanpa hisapan boten enten pertanyaan masuk, cah lomo loro godho kucur ati putus geni mati aman, 3 selamat siksa kuburan, itu papat tuh nomor 3 dadi tumpakan kendaraan. Munggah wa siratal mustaqim mabur kaya kilat ya Allah. Nomor 4 dadi payung ning ora maksar. Sedekahmu gede payungmu ombu adem. Sedekahmu cilik payung kethek cilik ngono kae. Lah kowe pahit kok klitik ya besok swargane swarga. Apa ana swarga klitik? Ya Allah, ning donya sembarang kena-kena kudu digoweki sedaya. La ilaha illallah. Akhirat jenengan arep ajeng njaluk sapa? Monggo kula panjenengan cekeki kesempatan umur panjang golek duit sing akeh. Golek duit sing akeh tambah semangat buka cabang. Sing kula sebut kala wau muga-muga tambah cabangi, tambah berkah, besok tambah rame. Ojo mung sepisan, selanjutkan. Sallallahu Muhammad. Yang lain motivasi, ayo Pak, ya Allah, isone sedekah sithik yo sithik, sedekah jenengan besok digawe nang kerajaan. Omahmu apik elek tergantung urunan sampean. Gedhe apa cilik tergantung kula jenengan. Ya Allah Gusti, monggo ya Allah. Sing lanang driwangi mlethek gegere, sing wedok bendina sembarang kok COD kotang, COD handrok, katrok. Lho ngono ki apa ya sopas to yo. Lah tuku kan lewate online kok. Lah dalah tuku kotang lewat online.
ya wadah plastik teko dikirim la ilaha illallah dibuka 48 sandek yo lobok tonton sing lanang direwani mlethek gegripuk yo aja kaya ngono yo ngrowas krawus sing lanang antek ya Allah gering dikrawus bedina ya ampun ngobar tukaran sesuk meteng meneh mbok sing lanang lunga ngono ning omah donga muga-muga sing lanang ora kencalon rondo kuping ngrungokno. Oh Tuhan, padamu aku mohon pertolongan, lindungilah dirinya dari segala musibah, selamatkanlah dia yang pergi dalam tugas, serta tenangkanlah oh diriku yang ditinggalkan. Salat duha jam 8 jam 9 muga-muga selanang ora kecantol bojo liya mulih itu kaya pira-pira ditampa bar salat isak cucup tangane garwa angger bar salat isak pijetono ora sakatokan kekno masuk lha wong wedok turu kok nganggo kathok lepis nganggo sabuk bangser dikunci sisan terus piye ya Allah Gusti wong lanang yo kesel butuh kasih sayang ning jaba rupa tetangga iki jujune ra karuan iki pacak kanggo bojo nek metu jaba le pacak ayu-ayunan la ilaha illallah ning omah handrok telung rendeng kalek dinggo le Allah kalek suweke dinggo apa kira karuan kok mula wong lanang kok gelis do mati menggok watuk i mergo napa handrokmu ton mbok yo minyakan barang ngono kok ambune kok remason kok bias Sallallahu Muhammad dong ora ngerbar salat irwa ki tak kandhani wong wedok turu kok katokan hukume makruh dong ora masuk oke baik salat duka donga ya Allah suket grinting kalau njokno poreling jaman semono mbiyen werahmu apa saiki werahmu apa bojo tuwa kok mbok krawus bendina mbiyen tau nom tau rasa jenenge manuk ndoke ana sing cilik ana sing gedhe manuk kadang-kadang yo megrok kadang-kadang yo mingkup manuk kadang-kadang ning dhuwur kadang-kadang ning ngisor ya Allah Gusti kalau hanya untuk mengajar duniawi saja buat apa sih hidup kamu sampai kau lupakan Tuhanmu. Pengusaha rungokne nyambut gawe aja nganti lali salate ora kaya kabeh entuk duit kaya sampean dikei rezeki gampang aja nganti lali sembayang ora ketang nyurung kombi tetep salat dilakoni masuk. Ya Allah Gusti, wong ora padelikur jam kon salat inna sholata kanat alal mukminina kitaban mauquta. Salat ki mung di wektu paling 5 menit ping 5, selain menit isake sing aku golek duit. Sampan salat subuh suruk langsung, duka 12, hajat 14. Tobat walah ya Allah nanti ireng batu mbok usek-usekno ora ana langit udan duit paijo paijan ora kerja ora kalau hanya untuk mengajar akhiratmu saja tak mau kerja tidak mau berusaha untuk dunia sementara hidup ini kau membutuhkan dana uang untuk membayar butuh makan tempat tinggal angsuranmu lunas mengapa golek utang lunas utang meneh kon ra ngelu piye kapan le lunas nggih lebar urung ate lebar utang meneh bang titil bang plecet bang setan bang mekar bang mingkup mbok undang kabeh ora ngelu piye lunas Allahumma ditung ae lunas esuk golek utangan meneh apa ya ora mumet to ya Allah Gusti sing penting niku fungsi ora kudu gengsi sing penting sufra ora fafa sing penting kan fungsinya sampai lokasi mendelengi kula sing penting sufra ora fafa fungsinya ora kudu PCX sufra 1 juta kenangan daripada PCX 1 juta per bulan Avanza ora fafa sebenarnya fungsinya ora kudu pajero panas jopo
Untuk apa kau kaya, kewajiban kau lupa, nikmat engkau terima, Tuhan engkau lupa, sungguh terlalu kau juga. Untuk apa kau kaya, kewajiban kau lupa, nikmat engkau terima, Tuhan engkau lupa, sungguh terlalu kau juga. Sekarang aku putuskan, wes jam 11, kowe ngantuk apa durung, wes ngantuk durung. Ngantuk apa dereng? Kalau hanya untuk mengejar duniawi saja, buat apa sih hidup kamu sampai kau lupakan Tuhan. Nyambut gawe ning ora lali akhirate, duit diklumpukke kanggo mauludan ramene kaya ngene, lagune Kembang Rawe. Lane ayo maksiate ditinggal wae. Laqad kana lakum fi qasasihim ibaratul li ulil albab. Kholasoh kisah sejarah Maulud Kanjeng Nabi niki enten iktibar pralampita piweling kanggene wong sing duweni akal gelem mikir. Yuk saiki mulai mikir. Wa tilkal ayamu nudawiluha bainan nas. Donya diputer dateng menungso, perang Badar ula menang, bar Badar ula Uhud kalah, perang Badal Kubro menang meneh. Kanjeng Nabi nanti menang kalah nggih mboten? Menungso nggih ngoten, cakra panggilingan, kadang ning dhuwur, kadang ning ngisor, kadang kebak, kadang asat, kadang sumbere iki banter niki rong tuyu, kadang-kadang sembrono itu ya Allah banter ra karuan, kadang-kadang ora entuk sumber. Sallallahu Muhammad. Ternyata Pak, ning donya niki mesti enten ujian. Ngaten nggih. Mila nalika perang Badal Kubro, kula mboten nerangake sing Uhud kalah, kula nerangake sing Badar kemenangan. Alhamdulillah kemenangan peperangan Badar Kubro niki dimenangno wong Islam. Alhamdulillah. Setelah selesai peperangan, Kanjeng Nabi ngumpulaken para sahabat ten gene lapangan lan tawanan perang dipun barisken. Lajeng Kanjeng Nabi ngomong karo sahabat-sahabat, pengusaha-pengusaha niku wau jak omongan rembukan. Sahabat, bolo, kanca, santri, lur, muni ngono cara saiki. Sahabat, iki tawanan perang sing ning lapangan iki baris kabeh iki enake dikapakake tawanan perang. Instruksi Kanjeng Nabi, nggih, sahabat Umar, menggah kula tawanan perang niki sedaya pateni. Sembelih. Bocah sing ngobong ya cah iki. Udone kaya sempak tok. Pecut pateni. Nek ora dipateni bolak-balik ya cah iki. Instruksi Kanjeng Nabi, nggih, sahabat Abu Bakar, dos pundi menggah kula tawanan perang ampun dipun mejahi. Ati menika molak-malik Kanjeng Nabi mbok menawi suwiji dina piyambakipun iman Islam nganut dhateng kita. Mbok menawi dereng iman putra wayahipun benjang saged iman Islam. Instruksi Kanjeng Nabi. Iya sahabat Ali. Nggih. Kula lho kok nggih piye? Kula cocok kalawan sahabat Abu Bakar, tawanan perang mboten sah dipejahi diparingi kesempatan. Ning piyambake dipun denda ken bayar pajak 250%. Kanjeng Nabi ki guyu, ya mbok aja guyon to Ali. Nggih, tawanan perang niki mboten sah dipejahi ning ken didenda ken bayar pajak. Menawi tawanan perang niki wong kafir Quraisy niki pengen urip ning Mekah, ora sah dipateni. Ning syarate ken bayar pajak, nek sugih tawanan perang nggih dhuwit, niki pajeke ngangge dhuwit, mengke dhuwite kangge kemaslahatan, kangge pembangunan,
kanggo festival panso ning lapangan kanggo bangun masjid, kanggo bangun dalan, kanggo bangun pondok. Kanjeng Nabi manduk-manduk menawi tawanan perang kala wau kere dipun tingali kerenipun. Nek kere ki ambake pinter iso maca nulis niku dipun denda pajeke ken mulangi anake wong Islam. Tawanan perang siji ken mulangi anake wong Islam sedasa maca nulis. Menawi tawanan perang kala wau kere tul tolol. Ya senajan to tolol ki mbok ya cara sambu arani tolol. Wis dadi DPR ya goro sing tolol-tolol iki kok. Nggih mboten? Sallallahu Muhammad. Menawi tawan perang kala wau kere tur tolol niki mboten jenengan, mboten jenengan. Iki cerita kono lho, yakin aku ora arep kowe. Menawi tawan perang kala wau kere tur goblok niki dibutuhke tenagane. Ken resik-resik lapangan, kon usung-usung kursi, kon bongkari panggung. Kon gulungi layar tancep. Ya wis do nguyah sik yu. Kon ben lega sik. Sallallahu Muhammad. Kanjeng Nabi yang gujen. Ya sedaya pendapat jenengan sahabatku sae sedaya nanging nyuwun pangapunten kula condong kelawan pendapatipun sahabat Abu Bakar. Iki ana khulaso singkat padat yuk saiki dipaham. Kanggone wong sing ulil albab, wong sing duwe akal mikir saiki dipikir. Iki cerita iki apa pralampitan? Yang pertama, Kanjeng Nabi selalu mengadakan musyawarah. Walaupun seorang panglima perang, pimpinan, ketua mboten nutuk palu ning seneng musyawarah, Pak Ketua wonge selalu rembukan. Yang dikeluarkan keputusan adalah hasil rapat kerakyatan yang dipimpin oleh hikmah kebijaksanaan dalam permusyawaratan. Kudu ana Dewan Perwakilan Rakyat, ana segelintir sing oknum ala ning liyane sing apik ya ana. Nek ora ana DPR terus piye sing makili awake dhewe iki lho sapa? Niki rungokno niki kerakyatan yang dipimpin oleh hikmah. Wong sing do nggawa hikmah rungokno niki. Ud'u sabir rabbika bil hikmah wal mau'izatil hasanah. Iki mau nganggo sosialisasi tembung sing alus kemanusiaan yang adil dan beradab. Menungso senajan to kiri senajan tol goblok iki nek diangkat-angkat mulya jenengan dimulyakno, jenengan kok ngajeni bakal diajeni. Allahumma. Kanjeng Nabi mengajak musyawarah, hati panas kepala dingin, nyebar wit karo sabar sak wuntara. Ana perkara dirembuk, ana masalah dipecahno, ora main tubruk kepruk ngamuk mabuk lamyato ora gathuk. Masuk. Perkara sepele kok dadi gawe. Mung gara-gara coblosan kok iso bubar tahlilan. Alah apa sing narik tahlil Siti, paling ya soto. Pikiramu sing dipikir kok lah iya soto seger ayo ya. Lah ya apa bedane apa Siti karo soto? Bedane apa Siti karo soto? Lah dalah nek soto kan mine putih. Suun mihun. Ya ora yo. Nek soto mine putih. Soto. Nek soto mine putih. Mine Siti. Yo ora to yo golek delok umure to yo. Iku semuni la ilaha illallah. Sallallahu Muhammad. Dandang dadi kuntul dadi dandang wong liya dadi sedulur dadi wong liya. Wong liya iku ora apa-apane dina bata sak keluarga mara dolan muni wong liya diparani mrono. Sedulur tunggal BOL jejel griya bodho kok ya ora mara. Ngono ki ya ana. Wonge ya teko. Ya Allah Gusti. Sing muni kowe dhewe lho ya. Siti Bloko Suto cah kuwi kok. BOL kok iso dicetakno iki lho. Dong. Kon rukun iki mbok ora enak iso enak mergo gara-gara rukun kok. Ngene iki lho sampean dhewean sumuke ra karuan, bukaan kalek mbok ambek mendem kowe. Apek, tapi nek apek kalipek krumpul rukun sedep. Nggih mboten? Lombok gaber-gaber pangan di nek lombok kowe sampean mangan lombok tok dhewean gaber-gaber to yo ora tanpa tahu tanpa apa-apa ya lombok-lombok tok nek mbok enom ora pati yo mbok tuwa yo gaber-gaber kowe brambang tok apa ora mencret terasi tok apa ora mutah-mutah kowe uyah tok langsung mbok pangan cendok ya usus brodoli ajine moto langsung gosok cangkem
Ya ora enak kuwi nek mbok pangan dhewe-dhewe, tapi nek kakas kuwi mau mbok wadahi cowek kon rukun lombok brambang moto terasi tambah ya kai tomat sambel Raden nunan. Inu tenan. Nggih napa mboten? Nek rukun ki enak kok. Iki Medion rukun tentrem Kediri ya Allah Gusti. Cah SMP ya Allah, kantor laptop entek sembarang kebakar. Medion aman Allahumma. Unjuk rasa nang pangeran kelawan Quran sholawatan medun keberkahan wis arep mundhak karepmu sing penting kepenak uripku Allahumma ora usah ngurusi sing kono-kono sing penting rukun winu ibu bekakase wong lanang kae pancen ora enak nek mbok go dolanan tok mbok slentiki tok bekakas kok koyo ngene ora ono balung iso ngacung ngene kok dibuka bagi buka ora enak mbok slentiki tok lho temenan Pak nyuwun sewu bekakase wong wedok ki ora enak nek mbok iliri tok lir ya ora enak mbok iliri tok kok wae wong wedok ki ya ora enak wae wong lanang ki ya ora enak tapi nek rukun mbok tokno nu nan masuk dong ora kowe pegel aku ngrasake kok kon rukun kok angel ora karuan waras nggih ya Allah Gusti penyakit hati lebih sulit cari obatnya luka badan banyak obatnya mudah disembuhkannya terluka hati dibawa mati sulit obat dicari besok kalau kena daging kayak kapsul suara garing lati ilat kena hati nanti mati ya kalau yu wong itu lho wonge lara bang kaya ben astagfirullah bareng astagfirullahaladzim luwih apik nilai tinimbang diti luwih apik nilai tinimbang diti raketang orang ngamplepi nek ngomong ki mbok gawe senengi ati wong loro ki lek yo ndang mari nilai wong loro wis ora ngamplepi aja ngomong kok meden-medeni ya apa yo loromu koyo ngene kok yo werna-werna komplikasi paling kowe sesuk mati kok yo wong edian nilai wong loro kok medeni wong apa ana mangkat ning kubur tanpa dipikul dulur mlaku dhewe niku ana lek butuh wong liya to nggih mboten waras nggih sakit hati obatnya membaca Al-Quran di tengah malam sholat sembahyang kumpullah orang sholat berpuasalah puasa sunnah dikir di tengah malam ku rasa tak perlu hasut di hati nikmatnya teman sendiri semua itu takdir ilahi nggih mboten dong ora kowe janganlah amalmu rusak sendiri karena iri dan kebencianmu membuat hatimu ternodai iki setengah rolas kowe wis kantuk durung wis kantuk durung nganti jam piro iki mengke ora ngurus ngaji nek jam 3 merkosa apa kowe lah kowe penak wong wedok ning ngisor ha ha ngene sing dhuwur iki lemes kok piye wong wedok kok jeng njaluk wong lanang kok wis lemes ora iso lho ora kowe pokoke Madiun aman nggih damai nggih ya Allah Gusti seneng delok kaya ngeten iki masyaallah angger TNI Polri iki sebagai keamanan kiai ustadz sebagai keimanan dan keamanan sinergi kebersamaan ayo ning lapangan pengusaha urunan ngayuk maulud dan maca Quran insya Allah aman Allahumma bareng-bareng kumpul ning swarga ora usah golek eleke wong liya awake dhewe bosok kakean sing nomor 2 Kanjeng Nabi ngulangi niki dakwah niki merangkul ora memukul
membina bukan menghina, mendidik bukan menghardik. Kanjeng Nabi niku ora kok paten-paten gorok-gorokan ku ora ono sejo polisi ngidak ndas menungso iki ora sengaja ndelalah gase kepancal kok lah ndelalah ndas melusup di ngisoran dang ora iki ya Allah Gusti iki sing merintah ya komendane kok sing dipecat kok dene iki jajal ya Allah Gusti maju kena mundur kena lakon kaya film judule Dono Kasino ya Allah Gusti pun sallallahu Muhammad dakwah niki mboten paten-patenan Kanjeng Nabi bendina diedoni siji dina diduk sing idoni kok ora ana diparani ditilaki wonge lara digawakno apa-apa nggih napa mboten iki dakwah Kanjeng Nabi Pak dakwah Kanjeng Nabi mboten paten-patenan ya Allah sabar mbok menawa mengke anak turune ya Allah pun kedawan kesuwen sing nomor 3 pajak niku awit saiki awit jaman biyen wong kafir Quraisy tawan perang kudu bayar pajak Pak penting pajak niki bayai ya awakku yo ngerti pajak yo penting dalan bosok yo kudu didandani nggih napa mboten nek remuk sing dandani nganggo apa nganggo duit apa dari rakyat untuk rakyat sing penting sosialisasi nganggo tembung sing halus kemanusiaan yang adil dan beradab ayo dorukun persatuan Indonesia niki monggo Pak ya Allah ning ora kok terus pajak padha karo zakat ki yo ora to Sri fitrah dong ora iki nek tak dodake malah geger wingo resto pun nomor 4 anake wong Islam kudu pinter senajan sekolah maca nulis karo wong kafir Quraisy berarti anak kula jenengan kudu pinter nyuwun sewu kula ngaji wonten Hong Kong Taiwan Korea Cina niki santri-santri Madiun sing tenggene temriko dadi KW sing ngundang kula temriko motorik kabeh niki penggerak wong-wong Madiun wong-wong Magetan wong Ngawi wong Kediri wong Pemalang temriko ngundang kula niku nyuwun sewu wong Hong Kong niku wong siji pembantu Indonesia ni wong 3 siji ngurmati mak nimbah ning sing lara sing tuwa nomor 2 bagian masyarakat selesai omah nomor 3 ngurmati anak niku khusus enten membantu siji mula wong Hong Kong niku penduduke Hong Kong karo wong Indonesia kebak wong Indonesia ta mriko Madiun kabeh prono lah bocah kuwi mau anak cilik cah Cina niku umur setahun nonton sekolah nih umur setahun nonton sekolah 2 tahun nonton sekolah mulo delok ento Pak utlubul ilma walau bisin kowe sekolah ngantek tekan negara Cina mergo napa wong Cina niku njajah negara ora usah nganggo perang nganggo bremboten kuasani dunia ora mung Indonesia kabeh dikuasai oleh orang-orang Cina ora usah nganggo bel-belan ora nganggo tembak-tembakan reklamasi laut dibatur ya Allah sing batur Cina guys sembarang kabeh pabrik sing duwe Cina kowe pembantu BCA babu Cina asli mergo kudu pinter mula anake wong Islam kudu pinter gendeng aku ora apa-apa sing penting anakku mulya sekolahno pondok nokon ngaji bakal aji rekoso bakal mulya tirakat munggah derajat mula bocah santri-santri niku lho ya Allah wong kene akeh wiridan kerjane ora kangelan kiai-kiai iki lho ora tau mbut gawe kok duwite pirang-pirang iki sing mbut gawe lambene kok akeh obah-obah awak gak ora kakean pola medhun ngene iki lho kes kupingmu rungokno dong ora mula pondokno itu maksudnya aku bocah ora kenal Quran kok kalau kita membaca Al-Quran hati kita jadi tenang anak-anak kita sekarang ayo ngaji di pondokan hati-hati ini sudah zaman edan apalagi tidak mau ngaji ini zaman sekarang Quran kalah dengan tektokan gara-gara sembekan minuman dia jalannya sempet iya pora
Ya Allah, ayo dipondoki anake kon ngaji tri santri. Kowe rekoso besok mulya tirakat munggah derajat wa rafa mubtadaan bil ibtida. Sing iso ngrafakno mubtada sing iso munggahno derajat anak niku rupane bapak ngambil maknawi ibtida, ngambil wong sing agawe maknawi bengi-bengi sing ngerti ibtida kawitan rupane bapak, B bertanggung jawab, A atas, B pendidikan, A anak, K keluarga, ibu madrasatul ula. Pendidikan anak sing pertama adalah seorang ibu, ikutan budi utama ibu. Al jannatu tahta min aqdamil ummahat, surga di telapak kaki ibu. Berarti seorang ibu harus bisa menuntun kaki anakmu suku nuju golek ngilmu sing besok gendong ibu munggah swargamu. Allahumma ora iso yai, nek ora iso kada karof khobarin bil mubtada. Anakmu ben iso dadi khobar, iso ceramah, sekolah, iso sejarah, iso kate, iso werna-werna, iki kudu mbok pasrahno sapa sing ngrapakno khobar rupane mubtada kawitan wong sing duwe ilmu rupane kiai guru. Pasrahno yai, anake kula kersane pondok wonten mriki karo nyangking gula kopi. Lah kowe dolan ngene kiai kosongan lambemu kotongan kok. Kowe nek sowan ngene kiai salaman karo kiai ngamplepi, lah kowe grenjel kowe ora kok anak pengen dadi kiai. Lah wong moh yai tak kandhani, kowe nek pas dolan ngene kiai, sowan kiai ngoten iki kok, nggawa amplop disaki niku persiapan kok kening sak. Engko nek mulai pamitan amplop wenehno karo kiai. Kiai ini kok muni ngene lho, lha iki apa kok warna-warna mbok yo rasa repot-repot. Kuwi kan sambok lungokake teko lebokno sae. Kuwi gaya kiai ancen ngono kuwi. Lah wonge mo yai tak saine goblokmu kuwi gaya tungno masuk besok anakmu dadi kiai. Aja pahit nek karo kiai. Pengusaha-pengusaha kuping merungokno, manco-manco rungokno, bagi men rungokke. Aja pahit nek karo kiai, ngrenjel wae ora kok. Tukang son rungokno kowe. Ya Allah Gusti sallallahu Muhammad. Nek wis mbok pasrahno, akhire bocah iki besok duwe ilmu. Pancen angel nek durung ketemu. Ilmu domah-domah niku artine kumpul. Besok nek anak wis duwe ilmu iso ngumpulno werna-werna. Walah nglumpuk sedaya amplop teko gula mara. Ora ana kok kiai tuku gula, adol gula. Kupingmu rungok. Anakmu ngajak. Don ora? Pegel aku rasake ya Allah Gusti. Besok ning kuburan arep sambat sapa nek ala anakmu. Ya Allah, idza faraqal badan. Idza niki idza faraqal badan, idza faraqal ruhul badan. Nalika rohmu wis pisah kelawan badan ya Allah Gusti. Aku aja ngantek besok ning kuburan mbok tumpakno ambulan. Lah napa Mbah? Aku nek mabuk. Masa ngono. Ki mayit kok mendem kono. Aku njaluk mbok pikul yo, Ger. Aduh kok, Mbah. Ning aja mbok tumpakno ambulan. Lah napa, Mbah? Aku mendem. Sallallahu Muhammad. Iki nalika wis pisah badan nudia minas ila sama ana pangundang sanga langit. Bisa lasi soikatin ana pengundang telu rungokke niki. Ya Ibna Adam. Rungokke. Atarok tad dunya amit dunya tarokatka. Rungokke pengusaha. Apa toh sira sing ninggalno donya? Apa donya sing bakal ninggalno sira? Israel teko sawah ombo tinggal bero, omah tingkat iku ora digawa, mobilmu songo ditinggal lunga, anakmu nangis dadi lolo, bojomu ayu-ayu rondo digenteni lek parno. Sing arep nguyuh. Aku ngerti ngejak-ngejak kanca nguyuh dhewe to Mbah ngono lho. Ya nguyuh sik nguyuh. Nggih, muga-muga husnul khotimah Allahumma. Sing ngajeng kundur sik mboten napa. Muga-muga ya Allah sedaya kaparingan dalan padang istiqomah husnul khotimah Allahumma. Kembali ke lab ajamak tad dunya amit dunya jamaatka. Apa to sira sing ngumpul-ngumpulno bondo? Urunan kowe ra ngetokno mbok kumpul-kumpulno apa donya sing besok bakal ngumpuli sira nuntun nunggahno swarga. Nek sampean ngetokno urunan dalu menika berarti donya bakal ngumpuli goleki kowe nuju nang swarga. Allahumma akotal ta dunya amit dunya kotal taka. Apa to donya sing mbok pateni, apa to sira sing mateni donya, apa donya sing bakal mateni sira.
nalika badan ida wudi'a alal mughtasili nalika badan digogoke panggonan padusan dipangku anak putu nudiya bisalasi soikatin ono pengundang telung perkara ya ibna adam aina badanukal qawiyu di badanmu sing rasa maat apakah saiki wis lemes ora iso apa-apa ndi badanmu sing rasa aina lisanukal fasihu maas kataka ndi lisanmu sing fasih saiki kowe bisu wis ora iso apa-apa kowe bengak-bengok ngejak takbir perang ndi saiki bisu kowe ora iso apa aina ahbabuka ma'au kasaka ndi mukibinmu ndi pecintamu ndi mukibinmu fansmu bolomu ndi CS-mu ndi bojomu sing sumpah hidup semati kowe mati bojomu digendani Kang Pardi hahaha kandhani kok ya Allah Gusti wa idza wudi'a fil kafani nalika awak badan kula diwadahi ning jero kafan dibuntel nudia bisa disoikaten ana pengundang telung perkara kuping ngrungokno ya ibnu adam tadhabu ila safarin baidin bi ghurizatin kowe bakal budal kipasmu ora kena ndasku kok tekek sisan kowe to pindah oper sallallahu alaihi Muhammad niki nyuwun sewu Pak ya Allah endi kowe bakal budal ning gone perjalanan musafir sing ade ora karuang kowe nek arep kurang sang arep njaluk sapa Pak ya Allah aina ya Allah jenengan bakal budal ya Allah takhruju min mangzilika wala tarji'u kowe bakal metu teko omahmu ora bakal bali sak lawas-lawase tarkabu parosan wala tarkabu mislah abadan kowe ora niki nyuwun sewu kowe numpak Pajero Fortuner kowe numpak Innova Reborn dina iki kowe ora bakal numpak Pajero selawas-lawase Innovamu ditumpaki bojone bojomu rungokno kowe numpaki bendoso 15.993 16 yuta alhamdulillah berarti sing ngisi 2.000 dadi 16 yuta siji-sijine entuk gaya 16 yuta pondok pesantren Al Islah matur nuwun barokah amin Allahumma lemah teles Gusti Allah sing bales amin Allahumma ya Allah Gusti endi kowe metu teko omahmu ora bakal bali salawas-lawase kowe bakal mlaku ning gone panggonan Baitin Mahwalahu ana panggonan sing susah ora karwang Baitul Wahdah Baitul Zulmah omah ijen dhewean peteng dedet sambatmu ya Allah ya Rabbi laula akhirtani ila ajalin qarib le anakku le bener cangeme kiai le kuburan kok petenge kaya ngene kowe kok ora tau nilai pake umpama iso mulih tak tekek ndasmu kowe le Rabbi laula akhirtani Gusti kula pengajian ora teko selawatan aku ora maca kiai urung donga aku malah lunga kowe pengen apa katulung kataku balik noneh aku tak selawat aku tak melu urunan aku ya wong sugih diusahani aku ora melu urunan aku balik noneh pret malaikat muni prato kowe ora percaya Sherlock Israel moro sampean kowe wis dikai kesempatan ana paguyuban pagumas kowe ora melu urunan dianggap kowe pengusaha cilik isin karo kancamu kowe ning donya isin ora sa isin kumpul wong-wong sing gedhe mengko katut dadi gedhe amin Allahumma kumpul wong adol minyak iso melu mambu wangi kumpul karo wong tukang oras WC melu mambu THI kumpule karo wong sing maulud nabi maca kitab suci selawat nabi besok gondomu wangi ketemu Kanjeng Nabi kumpul wong tukang ngeslot remi judi senajan rame lu delok tok yai ndelalah ana grebek polisi katut kecrek mlebu bui ya apa ora Kang Jupri ayo Pagumas kompak Pagumas iki mau Kanjeng Nabi senajan topok tawan perang ku kere aja ngece karo wong ra duwe aja ngece karo wong ra aja sembrono aja dumeh kowe sing duduk kuburan ya wong kere sing mikul kowe ya wong sambatmu rina wengi nangismu rina wengi njaluk amur-amur rina wengi ora bakal iso bali nangis rina wengi kelingan dosa sing dilakoni ya Allah
jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillahi ulaika humus shadiqun. Wong berjuang kelawan bondo donya ora iman-iman, wong berjuang kelawan jiwa raga direwangi ning lapangan, ati sirah karuan golek ridane pangeran mirengno Quran mauludan. Iki ora bakal pisan-pisan ninggal donya mati kejaba mati nggawa iman. Allahumma senajan kono-kono rusak sing penting Madiun kepenak. Ora do ngayak-ngayak, ayo sing becik le tumindak, mergo kono-kono iki jaman wis ya Allah Gusti, ora mung Pati Jakarta, wah ya Allah NKRI diriwangi toh nyawa tetes ludira dipani Bantala kae Jepang Londo iki merdeka dudu adeng Londo iki diriwangi para pejuang para pahlawan saiki merdeka. Ayo bangun desa bangun kutha bangun negara, lah kok wolong dosa ya Allah kadone obong-obongan kene kono Madiun aman sedaya Allahumma. Iki zaman wes ayo nduk dicekleke nduk ya buat gawe saitri piye walah ya Allah ngoyo sik ya ora apa-apa kowe ngempet uyah mundul-mundul kok ya nduk iki jaman wis Jeng ngantuk kebangetan loro pancenan kok. Pengajian kok ya werna-werna beber ilmu, siji kudu lucu, loro wani saru, telu iso lagu, nek ora iso ngene iki ora payu. Dong ora kowe? Lanjut. Oke, baik. Norot ati. Norot ati. Cekimir. Norot ati. Cekimir. Norot ati. Cekimir. Cekimir. Madiun nek ngono ngene iki nyamplang pokoke. Cocok. Paguyuban, pagumas. Kompak Pak Ketua, sithik-sithik pokok pelapanan ana kumpulan. Tahlilan, maca Quran, insyaallah tambah anggota semakin kathah. Bolo 1000 cek kurang musuh siji kakean. Besok nyuwun 1000 aktsiru al ikhwan. Ayo golek dulur bolo sing akeh. Mergo napa? Besok dina kiamat kanca niku iso goleki nulungi syafaat golek-golekan. Sallallahu Muhammad. Monggo pola lajengaken Yayi. Inji Kang Mas. Berat. Kita diongkek-ongkek kok piye ya Dek. Hati kok. Ayo Dek, lanjutkan Dek. Ya Allah, diongkek.
Lah apa? Ngaji kok panas-panas takbir Allah la ilaha perang dahsyat ki apa disenengi dhewe. Bumi lembaga seni budaya di Indonesia, mantan seni budaya. Dong ora kowe? Kapan drama kok kalah? Merdeka! Arep mending ngene ra kurang ngene. Arep ngene. Arep di merdeka ra muni-muni kok. Dong ora kowe? Lanjut, Mbak. Ayo, Dong. Ayo, Mbak. Sembah yane Mar deka saiki marah deka sekali tetap mar deka. piye Mbak Harian Bang Madiun kok Madiun dong ora lho kok ora dong pokoknya merdeka ngoten nggih merdeka sorak-sorak bergembira semua sudah bebas negeri kita Indonesia merdeka Republik Indonesia itulah milik kita untuk selama-lamanya karunia Pancasila Atulah pendukungku, Patriot Proklamasi, setia berkorban untukmu Pancasila dasar bergerak rakyat adil makmur sentosa pribadi bangsaku ayo maju ayo maju, ayo maju. sampai Merauke berjajar pulau-pulau Sambung menyambung menjadi satu, itulah Indonesia tanah airku aku berjanji padamu jujur tanah airku Indonesia 17 tahun 45, itulah hari kemerdekaan kita hari merdeka nusa dan bangsa dari lahirnya bangsa Indonesia. Sekali merdeka tetap merdeka, selama yang masih di kandung badan kita tetap setia Indonesia kita tetap setia merdeka bon Mbak bon cocok bon cocok nah ini karepe iki ngene tak ngono iki seneng iki mau arep ngene ora paham ngono lho kowe iki ora dong-dong kok karepe Mbak iki ngene iki aku ngerti atine iki nyetrum kok dong ora ora dong iki ora paham kene iki wis chemistry kok piye setrum kok ya ya dijunjung zaman berjuang jarak kaliman merubah lawan anti domati karapot marah kemerdekaan
kiyaine aman ngarep wis ora iso ngincer. Tak wis ngene iki piye jajal dalah. Dong ora? Oke kita karepe piye tak turuti ya wae. Ya lanjut. Oke. Saiki katon kumregut kanthi Jeleng iblis laknat padha gojekan titian para raja dewaku. Saya panas nyedak jam 12. Kelagar kobong jero dada. Quran diwaca, selawatan diwaca, ngelundasku rasane kelagar panas awakku. Wong sugih ngundang pengajian, pengusaha turunan ngundang pengajian desa tak jeloke ora iso do maca Quran, aku ora iso mangan do dzikir, aku ora iso mampir desa Tambah Mas. Wong dadi do waras, aku sing kelagar panas. Jam 12 ora medun-medun cangkeme Kiai Bajingan. Bajingan bareng ngaji terus mangan. Pak Guru, we masak opo Pak Guru? Yang ini apa namanya? Mie dekem tak dekemi. Waduh bola batu toh. Perintah lawan sang ibu Betari Durga. Janaka minggat saka Tunggul Maloyo. Dewi Dresana gondol ning Hargadawana dadi ratu sisian reatune dhewe Dewasrani. Jabang Bayanak Janaka, jabang Bayanak Dresana. Babar pekik baguse kaya ngono. Lah dalah iki ku nek ngantek gedhe ngenjak diwasa sing bakal nggawa agama pepadang jagat. Mula wadya bola buta-buta. Hei, jabang bayi gaglak limpa wisa, sembur bocah kae. Aja ngantek urip jabang Bayanak Janaka, janatu kasuwarga. Bocah kuwi sing bakal nuntut dalan swarga golek pakne. Dewa-dewa, perintah sendika dawuh dewa-dewa, gedhe donga, blek mambah. Ayo jabang bayi gendong teko wawono, kletak aja ngantek sisa sak balung daging pangan.
sowan ngaturaken sungkem bekti konjuk ya. Enak noleh lenggah. Ana parentah jejer pertama kok sing metu buta dalang endi pakeme ora ana. Jejer pertama buta pancen. Pakem wayang ora ana buta sing metu pertama nanging iki wis wancine buta sing dadi panguwasa. Aku ora bakal wujud lawaran buta nanging bakal nusup. Krisna, kowe jabamu Krisna ning jerone buta. Janaka, kowe ketoke Janaka tapi jeromu buta. Palsu kowe Krisna. Kowe ketoke Krisna jebule buta. Tugas kula napa nggih? Ora usah suwe-suwe. Anak Janaka gondo tengah. Ngono aja nganti sisa balung sak daginge. Maksude aja nganti weruh pepadang jagat, aja nganti wong dodo salat. Iki pengajian menelengi kiai ning lapangan bengi-bengi kok nek mulih papan turu subuh aja nganti iso tangi. Oh nggih, mangke mulih pengajian kula keloni. Kula tindai bantal guling sing gedhe kula lim alteko matane ajeng uyuh kula sumpeli bengakase. Bagus bocah iki mengke nek arep tangi tengel-tengel mangkat ning WC seret geblokake mledak mleh tumpaki bantal gede. Bagus. Akhir aku asean. Ojo do salat, ojo sembahyang disembah. Tugas kula napa? Tugas kula napa? Kowe sakembaran buta loro iki lawang masjid Bonsari, lawang Tambak Mas, masjide ki wonten Joko. Tugas kula engko nek ana wong kledang-kledang jam 4:30 nyekel mik andan tak gune tapuken cangkeme kae. Luap-luap bengak-bengok ora ngene wong kolon. Siap bos, ayo ki kowe karo aku njaga masjid lawange wonten. Mik kabel disuwek engko nek nyekel mik tatape lambing setrum ndret-ndret bongko. Bagus. Tugas kula nampa tugasmu paguyuban Pagu Mas. Nggih, tugas kula aja ngantek ono pengajian meneh. Aja ngantek Quran dibeber. Desa panase ora karuan gara-gara urunan ngundang Kiai Mauludan pengajian. Ngundang napa dangdut? Ngundang dutan yo jogetan. Saweren lepuh kotang, golek biduane sing iso joget. Aja kaya biduane Kiai Ndeprok lempoh kaya ngono kuwi. Biduan kok kudungan kok ora ngunduh tawon. Lah ngundang dangdut sing kondang papala. Palapa. Kate kepleset aku. Nggih, monggo. Ayo. Wis ora usah kesuwen. Wektune entek jam 12 kelewat. Iki punjul seprapat donga. Wakinem bakal rambat dadi kurang marem ngundang ki, Mbak. Grek plonga-plongo ayo jabang bayi kerubut. Wadya bala Butawi sanggeni Janaka lena mangindamu. Anakmu sing bakal gagak. Sabang bayi kowe babar bakal gablak kowe.
Ndulita mel lae la ilaha bolak-balik tak tilaki kuwatir do mulih. Lah ora ketok kowe dicutuk do mulih kabeh. Lah aku ngomong karo sapa? Lanjut. Oke, baik. Buta galak laku lunjak ya. Kowe sing gawe gendak singkala, aku Semar mesem wis ora samar. Kowe ning isoran, kowe ning balik layar dadi dalang, anggapmu aku ora roh. Mahasiswa wis ditarik mundur, aja ya bali. Rombonganmu sing nyesek ngobong bakar. Buta hangenanmu aku picek. Aku melek ngapusi. Kowe ngadu domba. Sing diobong omahe dhewe, sing korban dulure dhewe. Kowe dadi dalang guyu ning belakang layar. Lae la ilaha anakku ngger momonganku. Kowe dikletak buta, rom palsung buta. Kowe disembur kelawan buta, diojo-ojoki dadi provokator provokasi. Sengkuni kowe kok ya ora iso mati. Iki bengi tak idak-idak modar sesuk ning bloro Sengkuni ya metu meneh. Tukang provokator provokasi kok ora ana lebare yah mono yah mene kok ora tau gawe tentrem gawe tintrem. Hingger anakku wis anggeni kuwi gendong ya Gus. Buta kowe ora nggulung gendera. Medya aja gawe gendak singkala nggon pendekar punjerih pendekar Madiun. Kowe ora waras, kowe ora sadar, aja kelakon dosa kecrek kowe. Buta gulung gendera jam 12 punju 5 ora medun. Dewa kowe gawe gendak singkala. Janaka mbok usir Karcapada, Janatuka dalan swarga mbok gua. Dresanala wong wedok ayu bojone wong liya mbok garap go munggah ana kayangan Suralaya. Kowe kurang gedhe tuku bekakas. Aja karepmu dhewe nek ana wisanggeni gawe reformasi aja nyalano sapa kowe. Reformasi kaya ngene Gus. Geni diuncalno kok ora malah mati, malah nginjak diwasa. Sampeyan disembur wisa, dibujuki wisa, diomongi buta, dikletak-kletak sampeyan ora katut Gus. Alhamdulillah. Kowe reformasi ngelikake dewa sing lali. Anu kek aku arep takok bapakku ning endi, ibuku ning endi? Sing ngertos dewa kuwi sapa? Dewa gedhe dawa. Aja guyon wae. Aku takok, dewa kuwi mesti ngerti bapakku. Mesti ngertos. Dewa mesti ngerti dalan swarga. Lah nek ana dewa ora ngerti bapakku Janaka, dewa edan kepruki wae. Kepruki piye? Ora apa-apa. Kae dewa lali. Kowe adikku di kayangan Junggring Salaka tak pasrahno kowe dadi ratuning dewa.
Bathara Guru kuwi adikku. Aku wis metu ning Arjapada mung dadi ponokawan, pono ki awas kawan kuwi kanca. Aku mung ngawas-ngawasi kancaku, santriku, umatku, rakyatku, umatmu tak kandhani bangun kayangan batine. Batin menungso sing tak bangun jamu sekali masa do agama nanging kowe jek ora nrimakno. Janaka mbok tutupi dalane. Kowe jabang bayi mbok kletak-kletak. Aku idep-idep ngleleke kowe. Sampan munggah kayangan dewa-dewa sing ora dalane bapake sampan dene ora weruh. Kaplok ya wis aku njaluk pamit tak goleki dewa-dewa. Dewa, kowe nutup dalan bapakku iku nguncano ibuku aja salahno aku. Aku bakal ngamuk, kok. Dewa, dewa, dewa. Kayak nek wisang geni ngamuk piye po? Gus, sabar. Wisang geni momongan kula momongan piye? Wong bocah kae iki nek kadung nesu sing ngerti strategane mung Antasena. Kae bocah durgal kewarisan ora ono sing ngalangi dewa ora bakal iso. Cah kae iki nek kadung gawe gendak singkala angsale ya nglumpukake kledus aqua. Mung nglumpukake banyu. Lah kok suwe-suwe nganti pirang-pirang gawe ngebruk kaya ngono geger kaya ngono kae ya wisang geni kae. Sabar, Gus. Sabar, mengke wisang geni mun kula jajake meneng ki ambake. Wisang geni mengke tanggung jawab kula kersane ngelikake dewa-dewa sing lali kae. Nek ora ana wisang geni, lah nek ngantek kae engko gawe geger obong-obongan mboten kula ingkang tanggung jawab. Kula ingkang tanggung jawab. Wah, aku tak marani ngoyak wisang geni. Jenengan enten tugas ki, Mbak. Aku tugas apa wae? Kae rombongan buta gawe gendak singkala ngonyolong jamu sekali masada tombak kala welang payung tunggul naga pengayoman tunggul wong ning dhuwur naga ula gedhe wis ilang pengayomane kae tombak kala welang nombak wis jemparing wis ora kenceng mula padha melenceng niate kae tetaguh sambat we lah dalah Kakang Antareja Dimas Kakang Antareja Dimas HP aja nganti off kowe babin babin Katipas tentara TNI sampan angkatan darat sampan angkatan udara angkatan laut kowe aja nganti HP mati laporan komandan buta-buta Antasena sing bakal gulung gendera iki wis lewat jam 4 kowe ora minggat aja lakon dosa Antasena. Kacarita Antasena gulung gendera wisang geni ngamuk dewa-dewa disadarno do elingno pirang-pirang wadon paling mun sangkune pirang rayah pirang-pirang omah Raden Antasena ngamuk punggung letak sing mung buta kajolo kapingkut katindih Raden Antasena dirgantung Raden Galuh mancik pundak muntir jangga lundung ndas buta katendang tampa Raden Antareja nglarak sikil buta sigar mrapal mudhar geger. Ceritane perang ngono lah gampangane lah. Kesel dah. Madiun aman, ngoten nggih. Pokoke mau butane perang, ya ta? Buta perang terus sing menang Antasena ngono ya. Kowe gerek mlongo enak wae. Jae wono Mas. Dados, ayo gara-gara sre.
warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ya Allah tengah wengi arase mengo mengko bareng donga mandi sinembadan swara sedaya. Pengajian kok ya model-model kaya ngene. Ling wangi ngempet uyuh dipentet. Mundul ning batukan. Kang Gareng wis wayahe wis muga-muga pengajap iki gojekan utawa tontonan yang bener-bener gawa tuntunan. Aja ngantek iki tuntunan salah dadi tontonan. Terus awake dhewe ketang lungsu-lungsu meludu matur nuwun tukang panggung tukang sound streaming kabeh live sing padha ambiantu pengajian di mana saja Anda berada yang bisa menangkap gelombang suara saya. Hong Kong, Taiwan, Korea, Cina, di mana-mana nih, Surabaya, Malang, Kediri, Nganjuk, ngalir tekan Demak tekan desa Indonesia, podo ngerti nih Pagu Mas, Tambak Mas, Kebun Sari Madiun, dino iki tentrem adem ayam. Allahumma. Bagong kan metu kesuwen waktu nentek, jaming wis entek kok. Ayo Kang metu Kang. Jae warna Koya bayi rasaku Jae warna kaya kowe yang ragaku Jae warna rasa kaya anakku tole nolo gareng kula mau Petro dalem mau Bagong wae. Iki bendoro wis padha nglumpuk. Iya Kakang Semar. Aku melu seneng. Senajan to Pak Camat ora teko kestripahan ana musibah. Izin kelawan poro-poro. Muspika sing padha lenggah matur nuwun. Iya Kakang Semar aku dadi lurah ya matur nuwun. Sampane iso teko kene donganono ya Kakang Sage. Nggih. Wah, Pagu Mas. Wis tak lumpukake kabeh. Festival manco makanan ciri khas ana ing Tambak Mas Bunsari. Digarap ning ndi ora bakal iso dadi. Mula bengi iki donganono. Nggih. Nggih. Mancu tambah barokah lan pangusaha ingkang ambiyantu barokah sedaya ingkang lembah belenggah paringan barokah. Allahumma. Iki pokok intine Madiun karo Demak donga ngono lah ya. Sumpah aku kesel kok. Kerek mlungu enak wae. Aja lunga nek urung lebar donga. Ngoten nggih. Yuk bareng-bareng. Astagfirullah Rabbal. Sedaya istighfar. Astagfirullah minal khata